Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmi lahi salatan Musa pasirah anak yatim sodakoha boleh sholat di awal kula aturaken sholat Mbah Umar niku pancen sholat khusus niku abot undang-undangnya Allah wau sepun kula aturaken ditambah undang-undangnya Kanjeng Nabi saking angele sholat gue Pak Bu saking angele sholat saking angel abote sholat itu nganti Kanjeng Nabi dawuh asyaratu nafarin la yaqbalullahu sholatahum ana 10 golongan wong niki kula matur kaya niki nggo perbaikan diri kula pribadi lan jenengan kabeh nggih Bu nggih kita semua apa Bu Pak Herman sim kuring sadayana apa men maula bisa kuwi lho pokoke kuwi lah sim kuring sadayana lah ada 10 golongan sing salate niku cengkang-cengking pledang-pleding tapi nek cara bahasa Jawa niku salate kerigan kerja bakti kerjikan si pripun Bu Masuling kerigan niku mung oli kesel tok tapi langka bayarane cara Imam Zarkasi le dawuh mung gugur kewajibane tapi langka ganjarane ya pada pe wong kerja bak Salatullah salamullah ala Taha Rasulillah salatullah salamullah Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Liridhoillah wa liridhoir rasul wa li ijabatil mas'ul wa ala hadihi niyya wa li kulli niyatin salihah bi barakatil Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Allahumma shalli ala Muhammad. Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa ahli baitihi wa man dahum bi ihsanin ila yaumil qiyamah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innal ladzina amanu wa 'amilus solihati wa aqamus salata wa atawuz zakata lahum ajruhum 'inda rabbihim wa la khaufun 'alaihim wa la hum yahzanun. Wa qala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam man razaqahullahu bi waladin wa alaihi ta'limihi wa ta'dibihi faman alamahu wa adabahu razaqahullahu bi syafa'atihi wa man taraka waladahu jahilan kana kullu dzambin amilahu alaihi amma ba'd. Hadratal muhtaram wal mukarram, para alim, para kiai, para ajengan, dusun Sukanegara yang saya hormati, Waringin Sari yang terhormat, Sahibul Wilayah Ibu Kepala Desa Bu Kuswanti yang saya hormati, Imam Musola Jami'ul Ibad
Bapak Kiai Herman yang saya hormati, para Kiai MUI Waringin Sari yang hadir yang saya hormati, keluarga besar Ranting Waringin Sari Suriah dan Fitiah anak Ranting Sukanegara, Muslimat Fatayat GP Ansor Banser, tidak lupa dari Forkom Pinca yang hadir Pak Kapolsek, Pak Dan Ramil ataupun anggotanya yang ikut mewakili jajaran Babinsa, Babin Kamtibmas, Pak Polisi, Pak Tentara yang hadir yang saya banggakan. Yang saya hormati panitia penyelenggara santunan anak yatim Muharraman malam hari ini, yang saya banggakan, yang saya tersenani, Karang Taruna Pemuda-Pemudi Sukanegara, Jamaah Musolla Jamiul Ibad lan sadaya para rawuh sadayana bener ya Bu ya. Ya kayong wagu jenenge ulin ora ta yang bahasa Sunda kan wagu jenenge be ulin artine dolan. Ulin ka mana? Kawaringin Sari aya niku. Lan sedaya para rawuh ma'asyiral muslimin muslimat hadirin hadirat muta'allimin muta'allimat rahimakumullah. Sarang-sarang Pak Bu kula derekaken mandekung puji ngarsa dalam Allah Subhanahu wa taala, tahmid sesarengan biqaulina alhamdulillahi rabbil alamin. Shalawat lan salam tercurah kasanjungaken datang Nabi Agung Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang kita nantikan, yang kita harapkan syafaat dunia lan akhirat benjang. Allahumma ya Rabbal, Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmi llahi salatan daimatan bidawami mulkilahi. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi Islam lakonana keutamaan cacahe 12 perkara, puasa salat silaturahim sowan ulama nganggo celak atus lan tilik wong lara ngusap sirah anak yatim sedekah masak enak mayoran keluarga ngedroki kuku aja tingu dawa-dawa kaping 1000 wacanana sareng. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi Allahumma sholli ala Muhammad. Alhamdulillah. Ing esuk malam 6 wong nyatane malam 10 Muharram.
Mbah Dalhar Watu Congol niku mondok teng Mekah niku kurang luwih 22 tahun. Tapi Mbah Dalhar Watu Congol Gunung Pring Magelang begitu pulang dari Mekah kondur teng Magelang Gunung Pring Watu Congol niku budaya Arab sama sekali tidak dibawa ke lingkungannya, tetap mempertahankan dadi wong Jawa karo Jawane, dadi wong Sunda karo Sundane, dadi wong Madura karo Madurane selama tidak bertentangan dengan syariat. Contoh, walaupun Mbah Dalhar niku ngerti 22 tahun Pak teng Arab 22 tahun lingkungan teng Mekah, ketika panggil kepada ayahnya ngundangi abah abi, kepada ibunya undangane umi. Tapi begitu pulang ke Magelang yang dipanggil abah ora abah, tetap mengundangi bapak. Ndak kadang-kala nembe balik nang Mekah rong dina bae balik serbane Arab. Undang bapak mau bapak, undange abah. Saking abai dadine abu. Saking abai. Lenggi artinya apa? Kita dadi orang Sunda, dadi wong Sunda ya pakai Sundane. Kula dadi wong Jawa ya karo Jawane. Contoh kenapa saya mengatakan Mbah Dalhar mempertahankan ilmu Jawa. Mbah Abdul Haq tawi Mbah Mat Watu Congol niku ketika 10 Muharram, ketika 10 Surah niku Mbah Dalhar niku damel selametan. Damel napa? Selametan. Selametane napa? 4 hal. Nomor 1 sing dadi selametane adalah peyek kedele ireng. Peyek kedele ireng, kedele hitam. Nomor 2 bubur abang, bubur putih. Nomor 3 kulupan atau klubanan ning orang nganggo ingkung, nganggone endrog, godhogan endrog. Sing nomor 4 ana sayur lodeh. Mboten beda kali kula. Kula nek wulan-wulane Surah, walaupun sing jenenge saben desa mawacara, iya, kadang-kala ana bedane Cilacap karo Magelang, ana bedane Kota Banjar karo Cilacap, walaupun intinya sama. Tapi yang jelas tetap ada yang namanya dele ireng. Ditanya Mas Ulin dalem. Kalau Mas Ulin bikin klubanan itu bumbune udu bumbu kelapa, udu kelapa serut itu Bu. Udu kelapa parut niku kan ana bumbu urape bumbune ampas nggih. Niku ndak yang dadi bumbune niku kedele ireng, sambel kedele ireng. Ndak jauh dari Mbah Dalhar niku. Mboten tebih. Ditanya maknanya apa? Dele ireng. Sing jenenge dele niku ana tembung del. Del niku simbole pedhot. Del tugel. Del pedhot. Del patah, ireng simbole barang elek, barang ala. Niku maknane kaya niku. Terus malih klubanane ora sembarangan. Sing paling utama klubanan sayurane ana ingkung. Yen apa jenenge rupane kangkung. Kangkung niku basa bagusnya niku pancen kangkung, siji njrek kangkang, siji njrek kungkung. Mulane dijenengi napa kangkung. Kangkung niku langka galihe, Pak. Ora ana jeroane. Maknane apa? Mbok arep ana wong mitnah, ana wong tumindak ala, ana wong tumindak elek, kita bikin selamatan rupane ana sayur jenenge kangkung. Mbok diantem kaya ngapa karep nyuwun Allah aja nganti kena kaya rupane ing kangkung jerone langka isine. Laka galie jenenge ing kangkung niku nggih, Pak. Niku mulane kluban utamane ana kangkunge. Kangkung Pak, anak kangkunge. Terus endrog, orang nganggo ingkung, orang nganggo pitik, orang nganggo ayam, tapi nganggone endrog. Jenenge tumpeng kuat, niku lo ngarani. Tumpeng kuat, niku sega, rupane anak klubanan sayur-sayuran, tapi orang nganggo ampas kelapa, bumbu nganggone bumbu kedele ireng, disiram bumbu kedele ireng, anak rupane napa? Endrog. Orang nganggo ayam, mergane apa? Ngirit.
Orang nganggo pancen orang nganggo ayam batu mengko ndak pakai ayam, orang nganggo ingkung ayam ndak. Nganggone nopo? Nganggone rupane endhog. Endhog maknane sing bakal netes, Pak. Sing bakal netes keselamatan kebagusane, waras slamete, ayam tentreme, dele ireng del perkara pedot ireng sing ala-ala sing elek. Niku mulane kita intinya satu, Pak. Kang bulan surah bikin selamatan walaupun berbeda versi, tapi intinya satu. Bulan surah Muharram ini kita semua nyuwun selamat karo Gusti Allah. Ada lagi wong surah, bulan surah terutama mungkin kota Banjar ada yang pakai anak sing ora, wong nyatane anak rata-rata terah Jawa. Tadi Pak Herman katanya terah Jogja, istrinya Kebumen. Bojone Kebumen, garwane Kebumen. Nggih. Ana sing nganggo ana sing ora. Bulan surah kota Banjar atau Ciamis Labok dan sekitarnya niku rata-rata pada ngilari mantu nang bulan surah. Walaupun ana sing nganggo ana sing ora. Tapi rata-rata umume bulan surah ora dinggo nggo mantu, nggo seneng-seneng. Lah ibune misale masulin, lah nek bangun omah bulan surah angsal napa mboten? Boleh. Bojo bulan surah angsal napa mboten? Boleh. Seneng-seneng bulan surah angsal mboten boleh. Takone kan oli apa ora? Ora takon pantes apa ora? Oli ning ora pantes, ana maning Mbak, oli ning ora pantes. Contoh, Pak Herman tindak teng toko, tumbas jam tangan duit-duwite kiyambek, artone kiyambek, atau bulura, buku Swanti, tindak teng toko, tindak teng pasar, tumbas jam tangan, beli jam tangan, duite akeh tuku jam ngarah papa. Duit-duite dewek, jam-jame dewek, banda-bandane kiyambak, tinggo buku Swanti, jame papat-papat tinggo kabeh. Angsal napa mboten Bu? Angsal wong banda-bandane bulura kiyambak, duit-duite Pak Herman kiyambak, boleh-boleh saja. Niku kan takone oli apa ora? Jawabane oli. Pertanyaan nomor 2, pantes napa mboten? Mboten. Mergane apa? Over. Nomor 2, ora pada tempatnya. Jenenge blangkon nggih manggone nang sirah, nang mustaka, iket Sunda pakainya di mustaka. Peci manggone teng sirah. Niku peci teng sirah, kupluk teng sirah. Dene nganggo blangkon nang bokong. Oli apa ora oli, tapi pantes apa ora pantes. Panggonan nunggo sirah aja nggo nang bokong ora pantes. Lah inilah kita orang Sunda, yo ora ado karo Jawa. Jawa Sunda sama saja. Tapi aja digabung, kok Jawa Sunda disingkat dadine jandra, ya ora bisa. Gula Kelombon sop tulisannya gede banget. Apik banget ing Gerintalan, kayak Pangandaran. Sop jandra. Jebule apa Jawa Sunda. Lah niku sama saja. Anak tembung boleh, ini mboten pantes. Termasuk nikah di bulan surah, boleh. Makanya ketika kula ditanya, Mas Ulin, dalam kula badhe nikah bulan surah, nggih siap, bagus. Loh, kok Mas Ulin malah mature bagus? Lah sebabnya apa? Sebabnya malah mbah kula nglarang-larang kula nikah di bulan surah. Takon karo mbahmu, apa alasane nglarang-larang nikah nang bulan surah? Jare mbah kula, jare bulan surah niku aja nggo mantu. Sebabnya Nyi Roro Kidul mantu. Tume perak laut kidul. Mas dalem jenengan nek takon tur taren nikah di bulan surah Muharram boleh. Ini adalah bulan mulia, Ashurul Hurum 4 bulan. Yang pertama Dzulqa'dah, loro Dzulhijjah, 3 bulan Muharram, nomor 4 Rajab. Bulan mulia. Saking muliane bulan penyelamatan para nabi. Nabi Adam alaihissalam ditambah tobatnya 10 Muharram. Nabi Nuh kapale minggir, bahtera minggir selamat umatnya sing derek Nabi Nuh. Banjur gedana samena niku selamat Nabi Nuh sa umat ingkang derek kersa ikut niku 10 Muharram. Nabi Yusuf selamat saka fitnah Zulaikha, metu saka penjara 10 Muharram. Nabi Yunus diparingi tobat ngapura kali Allah 10 Muharram. Kalimate la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minal 10 Muharram. Apalagi Nabi Musa alaihi salam, Fir'aun mati ketilem jeroning tengah-tengah segara, mingkup banyu segara ingkang meledak. Nabi Musa selamat, Fir'aun mati niku bahasa Inggrisnya the modar. Niku mati Fir'aun niku 10 Muharram. Nabi Ibrahim Namrud mati, Ibrahim selamat 10 Muharram.
Kang mongko Nabi Ibrahim adalah sesepuh kula jenengan, leluhur kula jenengan. Lho kok saged Nabi Ibrahim duwe istri, kagungan istri yang masyhur dua. Yang pertama adalah Siti Sarah, lama belum punya momongan, akhirnya menikah lagi kali Siti Hajar. Dua putra, nama ini pun Nabi Ismail. Dari Ismail nurunakan sampai Abdul Muthalib, sampai Abdullah, sampai Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tidak lama Siti Sarah istri yang pertama ngandreg, garbini, hamil, punya anak laki-laki namanya Ishak. Ishak punya putra namanya Yakub. Yakub punya putra namanya Yusuf alaihi salam. Jadi nek dirunut Yusuf bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Tapi itu juga nurunakan wong Yahudi karena dari jalur Yahuda Bani Israel. Niku dulure Nabi Yusuf kan ada yang namanya Yahuda. Niku oh niki kaum Bani Israel. Mulane wong-wong Bani Israel termasuk wong Yahudi ini takoni karo Kanjeng Nabi, Mas, sampean puasa 10 Muharram anak acara apa? Ngapunten, Nabi, kula niki wong Yahudi, bisa niku kula puasa 10 Muharram mergane kula kelingan leluhure kula. Sapa? Nabi Musa. Nang apa Nabi Musa? Selamat saka peristiwa kejaran Fir'aun. Fir'aun mati, Nabi Musa selamat. Mulane kula mengeti peristiwa itu dengan cara berpuasa. Mulane masyarakat Waringin Sari ingkang esuk tanggal 6 Juli 10 Muharram kersa puasa, tulung ulama-ulama menegaskan aja mung tanggal 10 mawon tapi digandeng karo Tasu'a tanggal 9 Muharram karo Asyura 10 Muharram. Kenapa? Nek jenengan kita puasane mung tanggal 10 tok niku dinilai pada-pada atawa ngembari atawa menyerupai puasane wong Yahudi. Mulane disunataken aja mung 10 wedok, nek saged gandeng karo Tasu'a tanggal sangane karo tanggal 10, nek ora 10 karo 11. Nggih Bu. Allahumma. Niku peristiwa mulia kabeh, Pak. Peristiwa penyelamatan sedaya, Pak. Semuanya peristiwa bagus Bu Lurah, peristiwa saya sedaya. Terus kenapa orang Sunda dan orang Jawa rata-rata ngilari mantu bunga-bunga bulan Sura? Bukan tanpa sebab. Memang bulan Sura bulan yang berkah, gede muliane, gede berkah. Tapi jangan lupa kita dadi wong Waringin Sari, bahkan Kanjeng Nabi berduka berkabung pun tanggale 10 Muharram. Peristiwa nopo? Peristiwa berkabungnya Kanjeng Nabi, kelangan putu Kanjeng Nabi aran Sayyidina Husain gara-gara konflik politik ora rampung-rampung. Terbunuhnya Sayyidina Umar nalikane sholat subuh. Mulane ibunya aja heran. Aja apa? Aja heran. Sabar. Aja heran, ampun heran. Kaya Mas Ulin anggar wong anggar gulane kendingan salat nang sandinge Ka'bah. Syekh Bandar Balila, Syekh Abdurrahman As-Sudas nika nek rawuh dikawal karo keamanan ngrika. Ya dikawal Bu, kenapa? Kalau teng Waringin Sari ndak perlu dikawal. Pak Herman ngimami ora perlu dikawal, aman. Tapi ini teng Mekah mboten aman, ndak aman. Loh, prosesi pencurian jasad Kanjeng Nabi bola-bali. Pembunuhan para imam-imam Masjidil Haram wongsal wangsul. Loh, sekapundute Sayyidina Umar kenapa, Pak? Dibunuh ketika sholat subuh. Orang membunuh Sayyidina Umar lakasing wani. Gagah, digdaya. Cara wayangnya ya Raden Werkudara. Cara nom-nomane ya Raden Gatrot, kaca otot kawat balung wesi driji gunting sikut petel kulite tembaga rambute bendrat uyuhe solar. Raden Gatrot kaca. Dikdaya nek wong ndak pernah senyum. Nah, Mbah Umar niku jarang senyum, Pak. Jarang senyum, kereng. Serius, wibawa niku Mbah Sayyidina Umar. Mulane ngimami ya ngimami cara wong galak sih kepripun. Beda karo Sayyidina Ali, beda karo Sayyidina Utsman, ngimami suarane apik, lembut, nang kuping nyes, nang kuping kep, penak. Ya kayak Pak Herman lah nek ngimami kepripun. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ar-Rahmanirrahim. Tadi sampai waladhdallin. Amin.
disimak kepenak nang kuping kepenak. Mbah Sayyidina Ali, Mbah Sayyidina Utsman kepenak nang kuping. Mbah Sayyidina Ali luwih angler maning suarane, Pak. Bismillahirrahmanirrahim. Luwih kepenak. Ibune sing krungu karena kita wong Jawa wong Sunda, nyambung atine lembut, ana krungu Quran alus kaya nika. Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Nyambung. Frekuensine nyambung, setrumen nyambung. Lah nek Sayyidina Umar ora bisa alus, ngimami sak ngimami ndak bisa alus. Bismillahirrahmanirrahim. Ora semaur. Kudune semaur. Bismillahirrahmanirrahim. Allah, ya niku. Ya, darani nyenggerangan apa? Sayyidina Umar seperti itu. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Sayyidina Umar. Lah nek modele kaya niki dipraktekna nang Waringin Sari ora dadi. Lagi wong deres nganggo toa, nganggo mix speaker dikerasaken volume full. Quran diwaca suarane kaya sanad melu Sayyidina Umar ora dadi. Bismillahirrahmanirrahim. Taha ma anzalna 'alaikal Qur'ana litasqa. Ibune batin cangkeme bodol apa kae. Nika. Mulane karakter orang-orang Waringin Sari, karakter wong Sunda, karakter wong Jawa senenge yang penuh seni sing lembut. Terbunuh Sayyidina Umar, Pak, niku nalikane salat. Salat subuh. Ana penyusup jenenge Abu Lu'lu'ah, budak Persia. Niku pura-pura dadi makmum, Kenapa? Ngerti titik lemah Sayyidina Umar nalikane salat, liyane ora bisa. Titik lemah badan tubuh jasad Sayyidina Umar ketika sholat liyane terjaga. Mulane ndak ada wong wani menang perang karo Mbah Umar niku ndak ada yang berani. Ndak ada. Mulane jalan satu-satunya membunuh Sayyidina Umar, titik satu-satunya adalah ketika sholat. Begitu makbar Allah. Ora urusan sawah, ora urusan kebo, ora urusan sapi, ora urusan sapa-sapa. Begitu Mbah Sayyidina Umar sholat wis urusane Allah. Allahu Akbar. Arepana lindu, arepana tsunami ora urusan. Allah. Beda karo bulan jenengan. Begitu Allahu Akbar. Aduh, jangane urung ditutupi ya. Sing luwih parah ana mbah-mbah matur karo putune nang dalem Mbah salat. Lah pripun sih Mbah? Salat kuwe kena nggo goleti barang ilang. Jebule Mbah pengalamannya apa? Anu bingung nganti putak goleti dom, ora ketemu. Kinang tido marang gondontumi katong, dontomi kelambi. Ora ketemu. Begitu digawa salat Allahu Akbar. Oh ya nang korden nggih. Jenenge ora khusyuk. Mulane monggo. Mbak Umar ndak ada yang berani. Adu arep adu banteng karo Mbak Umar ndak ada berani. Mulane jalan satu-satunya membunuh Sayyidina Umar nalikane salat. Begitu makbar langsung Allah usul teng Gusti Allah. Niku Mbah Sayyidina Umar. Selesai Mbak Umar kondur dibawa pulang, sempet dirawat teng dalem akhirnya meninggal. Berdarah niku. Tapi walaupun berdarah kayak ngapa Mbak Umar, geletak Mbah Sayyidina Umar waktu semono ngimami kok ditusuk jelep. Masyaallah. Akhirnya geletak Mbah Sayyidina Umar, bingung ana sing nyekel penyusupe, ana sing guduki Mbak Umar, ana sing bingung, ana sing semaput. Putin deleng getih. Mburi bingung, saking bingunge lah akhirnya ngorong-ngorong. As-salatu ya Umar. Mbah Umar krungu suara kaya niku, kaya digenjot jantung atine, ragane tertati-tati geleweran darah-darah sing ngarane getih bercucuran menyat merangkak-rangkak kangelan tetep merampungna salat subuhe. Niku saking mantep salat Mbah Sayyidina Umar. Lah nek Sayyidina Herman lah nek Sayyidina Herman pripun Pak Kiai? Kula pribadi Pak Kiai Herman, lah ya Allah pada baik Allahu Akbar aja maning ditunjuk karo pedang, ditunjuk karo peso. Tawon mudun be fokus tawone. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Pait. Fokus tawon. Memang wong salat khusyuk kuwe abot. Memang
salat khusyuk niku abot. Allah sing ngendikan wasta'inu bisabri wassalah wa innaha lakabiratun illa 'alal khashi'in. Kon jaluk tulung nyang Gusti Allah dalane loro, siji sabar loro salat, tapi Allah le paring undang-undang wa innaha lakabiratun, salat mono barang sing abot kejabane wong sing pada khusyuk. Khusyuk kuwi barang angel. Kula umur 5 tahun wis dipaksa nang bapak kon salat. Kula bisane salat gara-gara dipaksa tur digebuk sisan. Ora salat tabok, ora salat gebuk, ora salat seblok karo blukang. Akhirnya kula waktu cilik semono niatnya ya rada beda. Usolli fardhu dhuhri arba'a raka'atin mustaqbilil kiblati lil gebuki. Wah, niku bisane salat gara-gara digebuk ini. Tapi alhamdulillah nyatane wong tua niku tugase loro taklimihi wa ta'dibihi. Siji wulang agama, salate Qur'ane nomor loro unggah ungguhe sopan santun. Priye carane wong tua? Wong anak-anake kudu sabet dipecutan apa ben dadi bocah sing taat karo agama semampune insya Allah. Lah niki masyaallah Mbah Sayyidina Umar niku. Sayyidina Umar seda ganti khalifah Sayyidina Utsman. Lagi nulis Quran enak kepenak, anak penyusup geger jagate ora rampung-rampung. Khalifah wis masyaallah akhirnya dibunuh, digrebek dibunuh. Ganti khalifah Sayyidina Ali. Yang membunuh Sayyidina Ali niku dudu wong kafir. Sing membunuh Sayyidina Umar wong kafir, wong majusi, ora tau nyembah, ora tau sujud. Tapi nek Mbah Sayyidina Ali yang membunuh Sayyidina Ali dudu wong kafir, Pak. Dudu wong kafir, dudu wong sing warna-warna ora. Justru yang membunuh Sayyidina Ali malah wong sing ngetem leng ibadah, ahli sholat, ahli puasa, ahli ngibadah. Iya. Terus apa bisa membunuh Sayyidina Ali? Ada satu penyakit apa? Merasa dheweke paling bener liyane salah kabeh. Merasa dheweke sing swarga liyane neraka kabeh. Mulane ana tembung akeh kang apal. Paham mboten? Quran hadise seneng ngafirke marang liyane kafire dhewe gak digateke yen isih kotor ati akalen isih kotor ati akale merasa dheweke paling bener. Muawiyah, Sayyidina Muawiyah salah, Sayyidina Ali salah, akhirnya nganggo benere dhewek dibunuh Sayyidina Ali nalikane arep ngimami salat. Mulane dari peristiwa itu Pak Bu, nek teng Mekah mriko karena posisine pada ora aman, Imam besar Masjidil Haram rawuh mawon dikawal. Angger teng Waringin Sari terutama suka negara niki Pak Kiai Herman ora perlu dikawal. Kenapa? Wis aman. Aman nggih Bu Waringin Sari nggih Bu, Bulurang nggih. Aman Waringin Sari. Wo, pentolan temenanan. Aman nyaman nggih Pak nggih. Saking amane dina-dina masjide kosong. Saking amane. Monggo niki nggih ora usah moyok ora usah ngenyek ora usah ngecek tapi ndonga sing urung apik ben tambah apik sing wis apik ben dadi tambah apik Allahumma. Sayyidina Ali kapundhut genti khalifah Sayyid baune adalah Sayyidina Hasan dibunuh diracun nang garwane dhewek gara-gara wong wadon kelilip perkara banda dunya akhirnya menghalalkan segala cara wis jajal priwe. Cekel Yazid bin Muawiyah bin Abu Sufyan. Yazid bin Muawiyah niku biasa saja, sing merasa kedudukan terganggu justru gubernur Kufah arane Ubaidillah bin Ziyad merasa nek Yazid mudun nggo nyong kelangan jabatan.
Engko nek presidene mudhun konyong kepriwe dan sebagainya. Gubernur Kufah justru sing melopori kaya niku merasa Sayyidina Husain adalah musuh, dianggap adalah arep jongkeng kawibawan atau arep bakal gawe balela. Akhirnya gubernur Kufah ngerahna pasukan tanggal 9 Muharram 40.000 perjalanan Sayyidina Husain. Niku perjalanan dudu perjalanan perang, Pak, tapi perjalanan mudik. Jenenge wong mudik ya orang gawa baju perang, orang gawa pasukan perang. Anak-anak karo perempuan, ya keluarga. Sayyidina Husain 10 Muharram dikepung dal pasukan 40.000 ngepung wong 70-an antarane ora akeh, orang ngasih 100 dikepung semono akehe, sesuatu yang sangat tidak logis dan sangat tidak beri kemanusiaan. Mbah Sayyidina Husain dibabi buta, dibunuh secara kayane udu menungsa, udu sipate menungsa bantai Mbah Sayyidina Husain. Diterjang karo pedang dal pedhot antara leher sirah karo awak ngledak gemlundung sirah kepala Sayyidina Husain. Begitu nglundung sirah dicucruk karo tumbak cruk sirah Mbah Sayyidina Husain. Mulut dicucruk karo tombak, mripat cucruk karo tombak cruk. Lagi ndeleng wedhus kurban bae kaya ngapat melasek. Lah niki ku Mbah Sayyid udu menungsa lumrah, tapi Mbah Sayyidina Husain putune Kanjeng Nabi. Ya Allah, getih nang dindi, balung nang dindi, remuk dekitek jaran, dicucruk pedang, dicucruk tombak, rampung. Peristiwa yang sangat memilukan 10 Muharram jenenge peristiwa Karbala. Karena tempatnya dikenal dengan Karbala, maka peristiwa yang mengenaskan itu namanya peristiwa Karbala. Nggih rampung Mbah Sayyidina Husain cucuk sirahe diarak-arak ya, dipawe muter-muter keliling negara, serahkan kepada Sayyid Sindan Yazid bin Muawiyah bin Abu Sofyan. Ya Allah. Kemudian apa lagi? Ada lare selamat, dilala lare kecil, lare alit. Seketika dadi yatim nang ngarepe bapak. Lho, sinten? Buyute Nabi, karena anaknya cucu berarti buyut cicit nih Pak, cara bahasa niku cicit atau buyut. Buyute berarti buyute Mbah Kanjeng Nabi, putrane Sayyidina Husain. Husain kan putu sinten? Sayyid Ali Zainal Abidin. Niku seketika lare ali dadi yatim. Mulane wong utawa masyarakat Waringin Sari wulan Muharram bisa ngormati ora seneng-seneng, ora bunga-bunga nang bulan Sura, tapi nyuwun selamat karo Allah. Ana sing gawe acara selamatan, ana sing gawe bubur apang bubur putih, ana sing puasa, terserah dengan caranya masing-masing, tapi intinya satu, lagi nyuwun selamat pengayoman saking Gusti Allah. Monggo santunan yatim piatu kelingan buyute Nabi, walaupun nyantuni bocah yatim ora kudu nang bulan Surat tok, ngono nggo dalil. Mas nyantuni bocah langkon nek bulan Surabaya. Lah apa sih bocah yatim butuh duit bulan Surat tok. Setiap bulan alhamdulillah Bu Lurah misalkan bikin program selapanan, membagikan apa bingkisan kepada daerah yatim, monggo alhamdulillah. Mung eventnya ditaruh di bulan Muharram. Kenapa? Sesuai dengan peristiwanya. Kelingan buyute Kanjeng Nabi. Oh bulan Surah, wong Jawa kelingan Mbah Sayyidina Husain dan keluarganya sing rampung peristiwa niku, maka kita menghormati keluarga Nabi aja senang-senang bulan Muharram. Tapi bulan Muharram nggo nyuwun selamat kaya wau keutamaan bulan Muharram dilakoni sing 12 perkara. Bulan Surah umat Islam lakonana 12 nggih Bu nggih. Keutamaan cacahe 12 perkara: puasa, salat, silaturahim, sowan ulama, nganggo celak adus lan tilik wong larang, wong mriyang. Tulung ibu nek tilik wong mriyang aja terlalu jujur. Jujur ya barang apik diperintah, tapi nek tilik wong mriyang aja pati jujur banget. Temenan, jujur niku barang apik tapi kudu ngerti nggon. Nek maring wong mriyang aja jujur-jujur. Tahu ana wong cilik wong mriyang tapi kejujuran, malah dadi ora apik. Sebabe Bu
Iya yung lagi anu yung ditongaken ala yu wetange lara kaya iki sapatang dina ora mari-mari kaya iki lah pupune mlempu gede banget tabu kaya iki lah. Lah sing tilik jujur banget pingit tanggoku terus mati iki. Aja jujur jujur disupport wis tenang bae ngesuk mari kan maksudnya kaya niku tenang bae ngesuk wis ora apa-apa kuwi wingi tuli tanggaku mari ya jane yang mati jane tanggung iki mari tenang bae wis tepu jetik ayo sing semangat ngesuk sehat lara selamat oh nggih kaya niku tilik wong mriyang tilik wong lara walaupun ada beberapa orang yang tidak sunnah ketika sakit dikunjungi salah satu nalikane lara mripat iya salah sijine lara mripat niku mboten sunah ditiliki pun ketularan apa kepengen rika iya mulane ora kabeh mriyang kena ditilikan hal-hal beberapa penyakit sing ora pareng tur ora sunah nggo tilik-tilikan salah sijine lara mripat Allahumma shalli ala Muhammad ngusap sirah anak yatim sedekah dadi aja mung dosak tok mula sulin bulan surah nguyek sirah bocah yatim guyek ora duwe duit di santuni semampune sebisane minimal ya semampu kula jenengan wong juragan tas senajan ora karo duit ya diwahi tase sepatune malah yudraku kulluhu la yutraku kulluh nek ora bisa sempurna ya aja babar blas sebisa kula jenengan terus nademen karo bocah yatim insya masak enak mayoran keluarga kesunatane maning bulan sudah bu waringin sari masak sing rada enak sing biasane tempe tahu ya bulan surah ya rada ya nggo patut-patut nggo sunat kesunatan ya masak daging apa mas daging rewel nyong nyembelih sapi jebulan mulai sini beton bisa terus masak enak mayoran keluarga ngetrok kuku aja tingu dawa surat ikhlas kambing sewu wacanana syaratipun jejege negara patang perkara nomor siji nganggo ilmune ulama nomor loro adile pamangku kuasa nomor telu wong kang sugih kersa loma nomor papat wong kang fakir ahli ndonga iku mau syarat jejege negara mugi negeri kita tebih ing rubeda ayam tentrem atau saking sambi kala wis bener tenan dawuhe para ulama kang kapincut kedudukan bandar dunya ancik-ancik pundake wong liya laku zalim sarta goro pada bangsa wis dolali lan ora pada rumangsa tumindak dosa iku bakal disiksa siksa dunya ora dadi ngapa siksa akhirat bakal mlebu neraka Allahumma sholli ala Muhammad ibu nggih rolas amalan sing monggo jenengan yang mana lakoni yang bisa nih puasa yang bisa nih santuni bocah yatim nyantuni bocah yatim yang senenge tilik wong mriyang tilik wong mriyang dadi goleti wong mriyang goleti kabeh ing tugasé ngumpulaken wong mriyang ya Pak nggih mulane monggo niki ngalah barokah bulane bulan Surah dadi kula matur meluruskan kersane apa ben kula jenengan dadi masyarakat Kota Banjar ya aja patia banget kulon jenengan niki perkara berbicara tentang angker jangan itu saja tapi kita juga pengen pemahaman yang ilmiah kenapa kita bulan Surah kok bulan yang pripun lah kados niki rasane nyuwun selamat pengayoman karena kita kelingan putune Kanjeng Nabi peristiwa Karbala nggih nggih Allahumma sholli ala Muhammad bocah cilik masih ada yang sama cecer marek sandangane rasik tumintake becik
resik kasandang ngane resik tumindake becik monggo sareng sholli wa sallim iman ala Ahmad sholli wa sallim iman ala Ahmad wa ali wa la sahabi man qad wahada wal ali wal sahabi man qad wahada. Islam agamaku Allah pengiranku Muhammad nabiku Al-Quran pedomanku. Islam Allah ngiranku Muhammad nabiku Al-Quran pedomanku Muhammad nabiku Al-Quran pedomanku. Sholli wa sallim Allah iman ala Ahmad sholli wal ali wal ashabi wal sallallahu wa sallama ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Sallallahu wa sallama ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Sallallahu wa sallama ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Sallallahu sallama ala nabi sayyidina wa alihi wa sahbihi ajma'in. Nabi Muhammad sifat-sifatin pun boten wonten cacat-cacate sae akhlake lan martabate tiyang kang muji terang repote sebab wajahe katingal jelas kados rembulan tanggal 15 wateke sabar menahe ikhlas tiyang miskin piyambake welas. Sallallahu wa sallama ala nabi sayyidina wa alihi wa sahbihi ajma'in. Sallallahu wa sallama ala nabi sayyidina wa alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma shalli ala Muhammad. Masya Allah, mulane jebul wong niku dalan swargane beda-beda karena kita punya bidang masing-masing.
Jejegipun negara patang perkara, nomor siji nganggo ilmune ulama, nomor loro adile pamangku kuasa, nomor telu wong kang sugih kersa loma, seneng nyahnyo, seneng cangcung, seneng crat-cret, dermawan niku kasiru sedekah ngake-ngake le sedekah. Iya. Sing nomor papat wong kang fakir ahli ndonga iku mau syarat jejege negara. Mugi negeri kita tepi ing rupeta ayam tentrem adoh saking sambikala. Allahumma. Nggih, kula angen-angen jebule salat di awal kula aturaken salat Mbah Umar niku pancen salat khusyuk niku abot. Undang-undange Allah wau sampun kula aturaken ditambah undang-undange Kanjeng Nabi. Saking angele salat kuwe Pak, Bu. Saking angele salat, saking angel abote salat itu nganti Kanjeng Nabi dawuh asyaratu nafarin la yaqbalullahu salatahum. Ana 10 golongan wong niki kula matur kaya niki nggo perbaikan diri kula pribadi lan jenengan kabeh. Nggih Bu nggih. Kita semua apa Bu Pak Herman sim kuring sadayana api men maula. Bisa kuwi lho pokoke kuwi lah. Sim kuring sadayana. Lah ada 10 golongan sing salate niku cengkang-cengking pledang-pleding, tapi nek cara bahasa Jawa niku salate kerigan, kerja bakti. Kerjikan si pripun Bu Masuling kerigan niku mung oli kesel tok tapi lang kabayarane. Cara Imam Zarkasi le dawuh mung gugur kewajibane tapi lang kaganjarane. Ya pada apa wong kerja bak mulane monggo kula matur niki untuk pembenahan diri kula pribadi lan kita semua nggih Bu nggih. 10 golongan ben kula jenengan teng waringin sari salate dadi ora kerja bakti, diusahakan ngaten. 10 kuwi apa bae? Nomor 1 shalla wahidan bi ghairi qiraatin. Wong sing milih salate dhewekan padahal musolane masjid perek tapi babar belas ora tau gelem salat berjamaah. Mulane masyarakat suka negara Pak, terutama mas-mas yang besok akan bangun rumah, saya menyarankan perintah ora menging ya ora, ngelarang ya pamaning ora. Cuma menyarankan sampean besok nek gawe umah kula sarankan lek gawe umah ora usah perek-perek masjid, ora usah perek-perek musola tapi sing perek kuburan. Iya. Temenan. Sing perek kuburan. Nggih. Soalnya nek umah perek musola perek masjid kok babar blas terutama wong lanang ora tau ngambah masjid musola padahal tawane yang gentawang ngadan dina-dina tapi sama sekali ora tau kersak salat berjamaah niku terkena khitab la sholata li jaril masjidi illa fi masjidi. Ora sempurna salate wong sing salat umahe perake masjid musola dadi tangga masjid tangga musola tapi babar belas ora tau gelem salat terutama wong lanang. Monggo usahakan semampu kita aja senenge salat dhewekan. Salat dhewekan kon khusyuk ya angel. Lagi makmum be pun khusyuk angel nggih Pak momen salat dhewekan. Makmum be ora pati khusyuk. Tapi baru kayak wong makmum khusyuk ora khusyuk ditulis khusyuk. Imam fase ora fase kerja ngimami ditulis fase. Kenapa? Le salat berjamaah. Salatul jamaati afdalu min salatil fardhi bi 70 wa 20 darajat. Salat jamaah lebih utama ketimbang salat dhewekan ganjarane 17 derajat. Iki barokah salat berjamaah. Lagi sholat jamaah be kadang kala kula dewek pakun khusyuk angel. Jan lagi sholat jamaah be kon khusyuk angel. Pamane sholat dewek kan, Pak. Sholat jamaah kok sapa kula makmum. Sholat Jumat terutama kan. Kula makmum. Derek sholat Jumat set. Allahu Akbar. Imam maca Fatihah kula nyimak. Ya pada bayi ibune maghrib ngisa subuh
Mbah Yai Pak Kiai Herman maca Fatihah, jenengan mendel dia menyimak. Wis Mbah Herman maca suratan pendek, jenengan nyusul maca Fatihah. Lho kula kaya niku. Fatihah wis imame kula nyimak rampung waladdallin amin. Mbah Yai maca suratan liya, kula maca Fatihah. Jebule suratane dawa padahal kula batin ayo kulhu. Suratane ora terima kulhu dawa, kula Fatihah ping 3 kan urung rampung. Akhirnya kan kula lendang-lending mripate pecicilan. Aduh ya, suwe teman. Batin, Pak. Batin dulu ora batal batin. Ora kemecap omong atau gerakan. Wis Fatihah ping 3 kula nyawang di papan tak delengi kabeh. Bingung arep napa? Apa meneh ning diwaca nyimak ya nyimak, tapi kan karo mripate buka karo nyimak nang ati karo buka mripat set. Saldo masjid. Diwaca kabeh nang tembok-tembok. Saking bingung arep ngapa? Nggih, saldo masjid. Urung sing ngarepe makmum ngarepe kula nek kanggo kaos partai. Diwaca sisa nang geger. Lanjutkan. Malah nasi gadur salat nganggo kaos anu tulisane dume pinter dume enom salat nganggo kaos warna ireng sablona tulisane mburi panitia kiamat. Bahaya banget ya. Mulane monggo salat nek berjamaah khusyuk ora khusyuk, fase ora fase, ditulis salate khusyuk tur fase barokah salate berjamaah. Mulane usahakan semampu kula jenengan rasa moyoke ora samadani, usahakan le salat berjamaah. Nomor 1, nomor 2 yusolli wala yuaddi zakata. Nomor 2 wong sing salate pledang-pleding tapi le tumindak seneng ngrampok bandane fakir miskin. Sebab apa? Ora gelem ngetokna zakat. Nggih, wonge medhit, wonge pel, wonge bedhit, wonge kumet alaihim waladhdallin. Amin. Iya, nggih Bu. Mulane monggo. Zakat pertanian ditokna nek wis ngasih nisobe gabah garing seton 6 kintal. Pira zakate nek seton 6 kintal gabah garing tergantung banyu irigasi bayar apa ora. Lah nek bayar sing ditokna zakate adalah 5%. Lah nek banyune irigasi gratis, banyu udan atau banyune orang bayar niku zakate 10%. Zakat banda sing niku minimal nisab niku pinten? Seton 6 kintal gabah garing monggo. Ibune sing dagang anak sing duwe toko, sing duwe warung niku ana zakat arane zakat tijarah, perdagangan. Monggo aja nganti kita salate pledang-pleding tapi senenge ngrangsek ngerampok bandane fakir miskin. Monggo dieling-eling nggih Bu nggih. Monggo. Nomor 3 napa Mas? Oh nggih. Oh siap. Oke, yes. Oke. Nggih. Iklan sedela nggih, iklan Rinso. Sing nomor 3, wong sing kepripun salate niku ora ditambah karo Allah lantarane nomor 3. Nomor 3 adalah imamu qaumin wa hum lahu karihun. Ya kue imam sing nganggo karepe dhewek ora ndeleng-ndeleng jamaah. Imam sing ora dicocoki karo jamaah mergane imame egois. Lho sebab egois ora ndeleng-ndeleng kebutuhan jamaah. Akhirnya orang dicocoki nang makmume. Contohnya apa? Suratane dawa banget. Lah pas suratan dawa orang kena ya sangat-sangat dibolehkan. Cuma sing jenenge imam kudu ngerteni karo makmum. Jamaah kue Bu. Jamaah kue ana loro. Siji jamaah mahsurin, loro ghairu mahsurin. Bedane apa Mas Ulin? Lah nek jamaah mahsurin gue jamaah sing siap lahir batin melu imam. Contohnya apa? Nang pondok. Contohnya apa? Lingkungan santri. Contohnya apa? Lingkungan TPQ. Contohnya apa? Wong sing siap Pak Kiai, salate dawa ayo, suratane panjang ayo, suratane pendek alhamdulillah. Wis siap. Tapi nek nang desa-desa kaya kula jenengan sing saben wong duwe kepentingan masing-masing, maka pedomane adalah masyarakat pedesaan wong desa kaya dos kulon jenengan wis pada gelem salat berjamaah, itu sudah prestasi yang sangat luar biasa. Mulane jangan digawe kapok. Iya, wong wis pada gelem salat jamaah, bakul cilok minggir ciloke perlune salat, supir truk minggir truknya supaya melune salat,
Buru pabrik waktu ning ngaso nggo mangkat Jumatan perlune salat itu sudah hebat yang luar biasa. Aja digawe kapok. Terutama salat Jumat wong nganggo khotbah barang. Terutama lingkungan-lingkungan pabrik. Lah iya wong-wong pabrik pada kerja Jumatan padahal wektune nggo ngaso, wektune nggo ngaso. Wektune istirahat tapi Pak Bos ora urusan arep nggo ngaso ya kena, arep nggo balian madang yang ngono, arep nggo ngopi ya terserah, nggo sholat ya terserah. Yang penting waktu itu untuk nggo ngaso, ada jam waktunya istirahat. Wong lanang ngalahi orang medang disit, ngalahi orang madang disit, ngalahi orang udud-udud disit, ngalahi orang dopokan karo kanca batir perlu nih mangkat set sholat Jumat. Lingkungan pabrik, karyawan pabrik maka imam dan khatib kudu paham. Oh iya, sing tak makmumi ke waktune cepet. Sing tak makmumi ke waktune cepet. Ke jamaah ghairu mahsurin karena punya kepentingan yang berbeda-beda. Oh iya, maka pedoman imam dan khatib wong pada gelem Jumatan hebat luar biasa, ajangan digawe kapok. Siki, begitu karyawan teka mari masjid set. Padahal kudu ning medang ora medang, kudu ning ngopi ora ngopi, kudu ning udut ora udut. Utang ikan sedih rasa baik, tetep mangkat Jumatan. Nyotak mangkatlah bismillah mangkat set. Jebule le khutbah setengah jam. Salate seprapat jam, full 45 menit. Rampung salat langsung mlebu ora kena medang maning. Wong-wong bisa mengatakan, "Ngerti ora Jumatan?" Ora maning-maning yang salat Jumat. Gue jadi nih wong pada kapok gara-gara waktu nih enteng mulane imam khatib harus ngerteni kebutuhan makmum sing tak imam iki wong kepriwe. Oh wonge lagi waktu nih cepat mulane sing penting pada jamaah rampung sholat wiridan sedera ndongak wis selesai. Ngesuk kaya maning alhamdulillah ajangan digawe kapok. Ki mergane golongan nomor 3 Pak imamu qaumin wa hum lahu karihun. Ya kuwi imam sing ora dicocoki karo jamaah, mergane imam mle mlaku nganggo egois, nganggo wudele. Wudele. Monggo. Dipuk-ipuk ben pada seneng jamaah, dipuk-ipuk ben pada seneng melu salat Jumat. Mulane pedomane adalah bulurah wong lanang nang Waringin Sari apapun pegawaiane pada kersa salat Jumat, kersa salat jamaah sudah prestasi hebat, prestasi yang luar biasa. Pertahankan ajangan digawe kapok. Lah nek kapok timen, lah ngerti orang ngene maning, ngerti orang Jumat maning, suwe lah itulah gawe wong kapok salat. Dadi sing disalahna salate, padahal niku isih kena diatur jamaah alhamdulillah. Monggo niki imam aja egois, khatib aja egois. Terus sing jenenge khotbah Jumat kan ana aturane ya Pak, ora sembarangan beda karo ceramah. Ceramah gawe wong nelangsa, oke. Ceramah gawe wong guyu lakak-lakak, antek dodol-dodol wetenge ya ora apa-apa. Tapi nek khotbah ndak boleh. Hukumnya makruh, gawe wong nelangsa, gawe wong mesem, gawe wong guyu ndak boleh. Tur ana rukun-rukune khotbah niku 5 hal. 1 muji datang Allah, 2 muji datang Kanjeng Nabi, 3 ngejak ketakwaan ittaqullah dan sebagainya. Nomor 4 adalah nasihat landasan satu ayat orang ketang satu ayat Quran sebagai landasan Quran. Nasihatnya ada yang disampaikan. Nomor 5 donga. Allahumma gfir lil muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat donga. Niku rukun-rukune Pak. Sing penting kejakal sudah selesai. Ngesuk pada gelem jamaah maning mergane apa? Oh alhamdulillah. Salat isi biasa salat, Jumatan isi biasa Jumatan, isi ana waktu kena medang, kena madang, kena udud dadi nganangane kejakal. Dadi wong dadi pada napa seneng salat Jumat, seneng salat berjamaah. Insya Allahumma. Sing nomor 3, sing nomor 4 wong sing pripun sing salate oli kesel tok Bu, ya kuwi wong sing senenge ngombe-ombenan banyu atos, minuman keras, banyu atos. Minuman keras sih? Banyu atos. Atos nek cara Sunda kan uwis ya. Uwis ya tos. Nah. Lah ya telas. Angel ilat getuk. Ilat getuk dadi angel ngomong Sunda iso ora apa-apa. Nah, sing nomor 5 akilur riba, wong sing seneng mangan duit manak meteng tua. Utang 1 juta pen balekane 1.200. Nyabrang 2 bulan balekane 1.300, nyabrang 3 bulan 1.500.
kuwi jenenge nekek. Jenenge duit manak meteng tua. Iya Bu, duit manak meteng hati-hati jenenge riba. Sing nomor 5, sing nomor 6, sing salate kowe kesel tok niku nderek gawe Kanjeng Nabi. Nomor 6 adalah wong sing dadi tanggungane wong lunga nginep-nginepan ora pamit. Contoh, ibu sebagai bojo wadon tanggungane bojo lanang, istri tanggungane suami, anak-anak tanggungane wong tua. Nginep-nginepan anggone sapa bae, luar rumah niku wajib pamit. Karo bapak, anak, ibu ya maring bojo. Sebab nek ibu lunga las-los, metu ngomah kok nginep-nginep ora pamit, kowe dihukumi lunga ora pamit dijenengi minggat. Salate wong minggat, salate ora ditampa. Salate wong minggat. Niku mulane bab ibu angger tindakan niku wajib pamit. Angger bapak-bapak lha ora wajib pamit, Pak. Temenan. Angger ibu-ibu kemanapun tempat niku wajib pamit, Pak. Nyung sebagai istri yang soleha dan solehat. Soleha dan solehat. Iku lah pamit karo sampean ya, Pak. Ya sekarang hati-hati oleh ridane bojo lanang. Angger bojo lanang lunga-lunga ora wajib pamit, ora wajib. Tapi anak tapi ini Pak dengan aja bunga disit. Tapi anak tapi ini dadi wong lanang ya sing ngregani wong wadon. Memang kewajibane ora wajib pamit. Mung bagus wong lanang sing ngregani bojo wadon lunga-lunga ngabari. Ben bojo wadon ora melang-melang siji, nomor loro wong wadon ditakoni nang tanggane dadi ibune ana jawabane. Sikine wong lanang los. Ngendi-ngendi lunga do ngantek ampleng-ampleng 4 jam 5 jam ora katon, sore-sore lunga ora katon, ora ngomong, ora laporan, ibune takoni baune. Bu, bapak teng pundi? Mbok minggat mbok. Wong lanang diminggat-minggat nang nggih, Pak. Nggih, memang wong lanang ora wajib pamit, tidak ada kewajiban pamit suami kepada istrinya. Mau bagusnya wong lanang ngregani bojo wadon dong. Paham mboten? Yang ngregani, yang punya kewajiban adalah istri, itu berkewajiban, tapi suami tidak ada kewajiban, mung sebagai suami dadi wong lanang yang ngregani bojo wadon. Ben ora melang-melang, ora ya siji ya atine ora gelisah galau dan merana. Semut-semut merah niku yang berangkang di tembok niku monggo niku nggih soalnya nek wong wadon lunga ora pamit dihukumi minggat. Kowe mengko gegayutane nomor 7 hubungane nomor 7 ya kowe wong wadon sing dibenduni bojo lanang gara-gara wong wadon melanggar syariat termasuk lunga orang ngomong sing lanang balik kerja kesele kaya ngapa sikil nggo sirah nggo sikil sirah nggo sikil nggo mlaku. Adus keringet banting balung dibantingi pegele kaya ngapa balik-balik kerja jam 4:30 bareng asar nikah sing wadon nang omah ora katon sing arane gerabah pating jerengkan nang jlegudak sing arane kebiasaan ya sing lanang kesel balik kerja kaya ngapa sing wadon jan sing arane gerabah pating jerengkan nang jlegudak sing arane piring karo gelas jebule sing wadon ditilik melalang di nangar beletesa lagi senam. 1 2 dengan PD-nya. Bu, ngapunten. Kowe aja heran nek wong lanang langsung banting wajah, banting panci aja nyalana wong lanang. Paling ora yang ngomong nang awal, Pak. Bapak kerja tapi ngonyong sore-sore arep anu ya, Pak. Arep yang ngomong pamitan dhisik kira-kira wong lanang arep tindakan arep kerja monggo sore mbok bapak kondur aku ora ana ya aku nang kene nanti nang arep balai desa ngapa lah ya ngapalah ya gue senam ae lah sing kaya welut kepanasan gluget nika ya niku mulane hati-hati kuwi nomor 7 yung sing nomor 8 ki wong wadon maning iya tapi kan ini demi kita bersama. Demi kita bersama. Ben salate ditampa. Sing nomor 8 wong wadon. Wong sing kepripun? Wong wadon sing anggone salat rukuh ketarik, mukena ketarik, akhirnya rambutnya keton.
Nggih. Sing wingi-wingi ya wingi-wingi. Siki barang ngerti ya ayo didandani bareng. Siki wis ana kene Bu, buku swanting nggih wonten iki kangge siki. Apa kairane sing tinggo nutupi rambut? Siput. Ya kae lah siput apa kae? Ciput, siput karo keong apa kae tinggone. Monggo, iya. Monggo, niki kan kita kula matur kebaikan kita bersama. Wong wadon aja nganti dipundheni bojo lanang iki demi kita semua. Wong wadon lunga-lunga ya sing pamit, anak lunga-lunga ya pamit demi kita bersama. Aja nganti dihukumi salate mubah gara-gara nglakoni minggat, gara-gara dibenduni bojo lanang. Nomor 8, wong wadon sing rambute keton mulane ayu dibeneri dibagusi bareng. Nomor 9, ya. Nomor 9 adalah imamul jair, pemimpin sing zalim. Misalnya termasuk wong lanang kan pemimpin Mbak dalam rumah tangga. Mulane wau gegayutan nomor 8 nomor 6 karo 7 sing dibenduni wong lanang. Wong wadon memang bekti karo wong lanang iya, taat karo wong lanang iya. Tapi wong lanang jangan karepe nuntut hak-hake dok, kewajibannya juga ada. Contoh, ibune arep mangkat kondangan, set pamit mesti nih wong bojo sing soleh ayah pamit karo bojo lanang. Pak, mungkin Mas Ulin wingi ngomong kaya kae daripada nyong dibendune karo jenengan nyong tak pamit. Arep ngendi Ibu? Nyong arep kondangan. Sing ana sing hati-hati. Pak, apa? Ki nyong arep kondangan. Ya ngana hati-hati. Pak. Ki nyong arep kondangan. Ya sing ngana hati-hati. Pak, ki nyong kondangan lho. Ki nyong kondangan. Ya sing ana hati-hati. Pak. Nah, kuwe. Dadi aja karepe dihormati tok karena suami juga punya hak, juga punya kewajiban. Semana kecuali ke istri dalam rumah tangga, ya duwe hak, ya duwe kewajiban. Wajibe bekti karo wong lanang wa atau azaujaha, taat kepada seorang suami. Iya, lunga-lunga pamit. Iya, sing lanang nek ora rida aja dilakoni. Iya, tapi jangan lupa istri juga punya hak atas suaminya. Insya nomor 9, dadi wong lanang aja zalim karo bojo wadon, aja mung karepe dihormati tok tapi ora gelem ngregani bojo wadon. Niku nomor 9. Nggih Bu nggih. Cocok mboten? Cocok. Lene. Iya. Sing nomor 10, wong sing kepriwe wong sing salate kesel tok. Nomor 10 adalah wong sing salat tapi kelakuane malah tambah bejat. Walaupun saya sendiri kula pribadi ya sadar derek dawuh Mbak Imam Syekh Nawawi Al-Bantani niku le dawuh kualitas keislaman kita di Waringin Sari itu dibagi 3 Pak, posisinya dibagi 3, tilu dibagi tilu, bener ya tilu ya. Tilu kuen ayat tilu kue ayat tilu eta ayat tilu. Nomor hiji, nomor setunggal, nomor 1 Bu, nomor 1 tingkatan paling atas yang namanya Islam kamil. Kamil itu artinya sempurna. Islamnya para nabi, Islamnya para wali, para syuhada, para solehin. Saya belum masuk jauh panggang daripada api atau saka itu. Lah nomor 2 lah itu saya. Apa itu Mas Ulin? Nomor 2 adalah Islam nakis. Islam yang serba kekurangan itu saya. Aing apa ya aing? Abdi. Pak, kula nang ngertine KDM bapak aing dadi ya kelingane gue. Bapak aing. Aing. Iya gue lah ya. Aing mau bodas. Nah, niku nomor 2. Nomor 2 adalah nakis. Ya kue Islam yang serba kekurangan kados gula. Lho pripun Mas Ulin? Salate mempeng, nyolong ya mempeng. Salate mempeng, ngrasani wong ya mempeng. Niku gula. Gula lho Bu, kula. Sinten Bu? Nah, niku. Iya, jagong 3 jam ngaji tanek. Tapi begitu sejen tempat sejen nggon jagong rasane wong 3 jam muli wong 4 kecamatan.
dirasani enteng kabeh niku. Nomor 2, kita sadar Islam kita adalah nang tengah-tengah, namanya naki serba keku ning ya berusaha menuju yang lebih baik insya. Sing nomor 3, Islam murtad. Udu murtad Pak, tapi Islam murtad. Nek murtad artinya metu keluar, tapi nek Islam murtad artinya balik. Posisine Bu kayak ban motor. Ban motor si pripun dituk-tuk mendal cokot alot digodhog ora bakal amo ora bakal empuk. Ban motor sih ya. Bisa remuk nek dikapakna dibakar. Mung niku dalane mung niku mung dibakar. Ban motor tutuk digejuk jecekan apa ya ora bakal remuk, digodhog dipresto ya jar-jare kaya bandeng. Ya ora bakal tulang lunak. Masyaallah. Niku posisine wong kerasa Islam ning ora gelem nglakoni dawuh Islam. Tapi dibagi loro aja dikebuk rata, dibagi loro. Siji Islam murtad kislan, loro Islam murtad eknan. Bedanya apa Mas Zulin? Anggar murtad kislan itu murtad ora gelem nglakoni, Islam murtad ora gelem nglakoni, tapi alasannya halus. Alasannya halus, sehalus gelepungan. Tepung halus. Tadi nolak kebaikan tapi alasannya anak baik tapi halus. Contoh, anak adzan, hayya 'alas shalah. Tanggane dolanan kae. Ngeng gawe kawangan. Dia aru-aruwi Kang bisa adzan, liren, yu pada sembayang. Tapi uli nolak halus. Anu ngapurane ya Kang, kaya ini urung sikil langsung lah nek cijalane wis lunas ya Kang. Alasannya anak baik. Ora gelem tapi alasannya halus. Nek wong kaya niku nganti mati, ora gelem salat, ora gelem ibadah, nganti mati alasannya kaya niku tapi halus. Wong nek kaya ketakan mati, eseken ati salate kaya umume. Aman lah ya, aman. Wong eseken ati salati. Tapi ini nomor loro, ngati-hati. Nomor loro, Islam murtad, murtad iknan. Murtad sing emosian angas. Dicakapik malah kesuh. Dicakapik malah dugal, dicakapik malah apa bahasa Inggris, bahasa Sunda marah-marah siapa bahasa? Ambek. Aing ambek. Niku ambek marah-marah, montong-montong kayak duren. Dicakapik malah montong-montong. Ya ibunya kan tuku duren montongan langsung montong-montong. Mergane apa larang banget sih? Jebule kayak ketok larang temen. Nah niku, mulane montong-montong, ngerti ora tuku maning. Lah, ngerti tuku pop es ya Bu ya. Ngerti tuku pop es. Lah, ibune masyaallah ana wong ngejak barang apik tapi lu nolak masyaallah keras. Mau nolak keras. Kang, ya wis ada liren laut. Wong Jawa kan nek liren laut. Laut Kang, ngaso liren. Ayo pada salat yuk, pada sembahyang yuk. Uli nolak keras. Salat-salatnya apa? Salat jam larat ora jam larat. Ngono salat dhewe kan. Salat-salat kucing apa? Wong nek kaya ke modele Pak, wong nek kaya niku modele, nganti mati saya kaya niku modele, atose kaya niku, kerase kaya niku, angase kaya niku. Terus Syekh Nawawi Al-Bantani nek wong kaya niku nganti mati urung mareni, mayite jasade ora perlu dikubur. Terus pripun? Tulung dipakakna asu bae. Kon timpakna asu ning gula kan ora tegel Pak Kiai, ora tegel rasa timpak nasu kaya ketegelen temen. Cukup dibuang blumbang isine lele dumbo. Dadi niku dadi ngompan lele. Nik mulane monggo atine diparingi sing ya Allah, ya muqallibal qulub, ya Allah muga-muga ati kula jenengan iki diparingi ati sing amo. Ati sing kepenak nampak kebagusan, ati sing kepenak nggo nampak kebenaran. Allahumma ati sing aja atos nggih mulane diakeh-akeh le wiridan insya kowe nggo nglunakna ati wiridan ibune wiridan kan ibu nggih. Wah bapak-bapak nek perkara wiridan ora tanggung-tanggung ceklane tasbih gedene sekelapa-kelapa gluduk Mariati, Guswanti. Lurai disebut bayi bisa. Men mudun PLTN sih. Iya, masyaallah monggo nggih. Wiridan Asmaul Husna, ya Latif, ya Fattah, ya Razzaq, ya Rahman, ya Rahim. Coba bakal dijaga ya napa? Ya Hayyu ya Qayyum, ya Hayyu ya Qayyum, ya Hayyu ya Qayyum monggo. Bakal dijaga kan niku wiridane ya Hayyu ya Qayyum ditiru karo Mbah Cokrojoyo.
pengen tiru bakal dijaga sing diwaca ya hayyu ya qayyum ilat Jawa tur kebanteran malah dadi yo kayuku yo kayumu yo kayuku yo kayumu ya kayuku ya kayumu akhirnya Allah sekobaran kobong geseng terkenal Lembah Sunan Geseng terkenal Walin Demak Sunan Geseng Mbah Cokro Joyo milo monggo niki salah satunya adalah ben kula jenengan bulan Suro kaparingan pangayoman kali Allah ngadang-ngadaken le sedekah terutama santunan yatim piatu Kelambang niki Pak Hirman sak keluarga Jamiul Ibad alhamdulillah ditambah malih niki wonten ana warane rupane surat-serat nawala utawa surat Mas Kiai nggih kula nyuwun tulung saking panitia gelar sorban oh nggih sandamel nderek nadanipun Mas kawula cilik mana padane langsung ngoten sandang pangan dikurangi ibune tiru-tiru nada nggih monggo panitia niki kula lagi cek sound sedela kamu lo ya kamu lo cilik ngaten nggih teng kula rin karena kula sing perintah biarlah semua berlalu Allahumma shalli ala Muhammad mboten niki lagi cari nada karo Mas Pengorjen biarlah semua berlalu jalani seperti apa adanya bunga kan mekar meski kemarau melanda bunga kan mekar meski kemarau kula niki mau ngecek tok Pak jebule wong suka negara ngaji ya mangkat dangdutan ya alhamdulillah iya kamu lo cilik padha nelongso sandang pangan dikurangi kaum wanita diperkosa kaum priya padha disiksa akeh wong kerja makasa ora benake salak batilan tangga saka wong Jawa ngatongno bondo sebab idan marang bondo kalamun qadimul la yumallu sama'u tanazam qawli wa fi'li wa niyati iya syafi kulli da'i wa nuru dalilun li qalbi 'inda jali wa hayrati kawula cilik suwal katut gone punika agemane saben wengi lan saben rina kukur sambat saben dina sebab srakahe panggede padha mikir wetenge dhewe padha nraca sakarepe dhewe kalamun qadimul la yumallu sama'u tanazam qawli wa fi'li wa niyati astabi min kulli da'i wa nuru
penjajah negara raja kaya dirampoki dibegali anteke londo kalamun qadimul la yumallu sama'u tanajjam qawli wa fi'li wa niyati astaghfir min kulli da'in wa nuru dalilun li qalbi 'inda jali wa hayrati Padha sambet padha ngletak padha ngatang-ngatang apa nyawa separan-paran padha nangis ora duwe bondo Tegal sawah tinandur kapas penjajah negara raja kaya dirampoke dibegali anteke londo kalamun qadimul la sama'u tanazam qawli wa fi'li wa niyati astaghfir min kulli da'in wa nuru dalilun li qalbi 'inda jali wa hayrati kalamun qadimul la yumallu sama'u tanajjam qawli wa fi'li wa niyati astaghfir min kulli da'i wa nuru dalilun li qalbi 'inda jali wa hayrati amsah raksal yatimi kon pada ngusap sirai anak yatim ora mung disap tok yung karo disangoni disantuni terutama nginjang tanggal 10 Muharram umume malih ora mung Muharram tok saben bocah wong nyatane ditresnani ora nang bulan Muharram tok nang yatim niku kan ora kudu bulan Muharram nggih nggih mung eventnya adalah di bulan Muharram pada bae karo halal bihalal saben bulan nganang halal bihalal mboten apa-apa cuma eventnya nang bulan Syawal misalnya ibu lurah mengadakan halal bihalal masyarakat Waringin Sari tapi di bulan Muharram mboten apa-apa Bu lurah ndak apa-apa cuma eventnya umumnya nang bulan Syawal sing perantauan sami kondur pada pulang bikin acara itu donatur dari luar monggo tapi umpamane pulur mengadakan acara di bulan Mulut halal bihalal dan maulid Nabi mboten apa-apa karena apa halal bihalal tiap hari alhamdulillah ngendikane Kanjeng Nabi mangkana lahu madlamatun li akhihi falyasta'illa minhul yaum ketika kita duwe dosa luput karo pada menungsa kon pada njaluk ngapura di hari itu juga ora kudu ngenteni bulan Syawal di waktu itu juga kon pada njaluk ngapura mulane bulan Syawal gawe acara halal bihalal itu tradisine wong Sunda, wong Jawa, wong Indonesia. Di Arab tidak ada sholat Idul Fitri selesai pulang ya dua pulang sing turu sing belanja sing jalan-jalan niku teng Arab tapi teng Waringin Sari mboten selepas acara sholat Idul Fitri balik bojo wadon njaluk ngobrol bojo lanang anak njaluk ngobrol karo wong tua selesai nang keluarga metu bola sangu
Kan kaya niku bocah-bocah. Lho, bocah-bocah kudu kaya niku, bocah-bocah ya kudu disangoni ora ketang 2000 mang-mang-ewu ben ngapa? Ben bocah kudu badan niku badane bocah cilik-cilik. Ben ngapa? Ben takon. Oh, jebule lebaran enak ya, Bu. Ngapa sih? Nampak duit, kapan ya lebaran maning? Kan kaya niku. Dadi seneng anggone lebaran, nek wis seneng karo lebaran ya kudu seneng karo Ramadan. Nek seneng karo Ramadan diwarai puasa. Ya nang, esuk tenang bae tahun ngarep luyake. Tapi puasa. Oh nggih, ya Pak, ya Bu, siap. Kan dadi kaya niku. Yo bocah-bocah kudu seneng karena badane bocah cilik kudu bungah, kudu seneng. Fakir miskin kudu nampa beras, perlune zakat fitrah kudu nampa, jangan ana sing kencoten ngeliwatang wetenge kudu mangan kabeh, kudu bunga kabeh, kudu seneng kabeh nalikane badah. Mulane nang bulan Ramadan penghujunge ana zakat fitrah. Kan kaya niku Ibu. Monggo. Mulane badah aja nganti ana sing sengsara, aja nganti ana sing rekasa, kudu di hari itu wajib mangan-mangan, ora kena puasa, hukumnya haram berpuasa 1 Syawal. Termasuk 10 Dzulhijjah, 11, 12, 13 dina tasyrik haram berpuasa. Jadi wong puasa ya apik tapi kudu ngerti waktu. Dan kudu ngerti waktu. Sama dengan haji aja mau ngasal duit tok, aja mau sugih tok kudu diniati. Mulane ibu bapak kalau tahun depan kita insyaallah diparingi pangkat haji, tindak haji eling-eling 3 perkara. Siji. Yang pertama, luruskan niat. Niate kaji apa? Niate nek sugih. Mas, nyung nek ora mangkat kajane isin, dadi niate isin. Bisa nek mangkat kaji niate gara-gara isin, sugih ora mangkat kaji. Mengko balik diundang kaji isin. Yo niate gara-gara isin. Luruskan niat. Loro diilmuni, aja mung sugih tok, aja mung duit tok, aja mung kitok. Ya penting, tapi ilmune jauh lebih penting. Wong lakoni tawaf, priwe carane? Wong tawaf niku ora kena pecicilan. Contohnya siji start pertama adalah Hajar Aswad. Terus pundak sebelah kiri ora kena pedot anjer-anjer karo Ka'bah. Dadi ora kena gumunan, ora kena plendak-plenting mripat, ora kena pecicilan, jelalatan. Tumena wong Turki ayu banget. Wah, itu. Akhirnya kabeh sawang kaya. Lah kita tawaf ndelenge wong Turki. Nyong ya termasuk wong Turki, turunan kidul. Kuda. Iya, niki sing nomor loro ilmu. Sa'i antara waktu sawa waktu marwa kudu diencik ajurung gutul wis balik kudu kutul mari watune sawa watune marwa kudu kutulan jog bukit Jawa Bukit Marwah nika urung gutul lah kesel balik lah terus kaiki aja kudu harus sampai. Iki sing nomor 3 banda sing go mangkat kudu banda sing resik. Karena kita tidak bisa mandi mensucikan diri dengan air kencing sendiri tidak bisa walaupun pada banyu bahasa Sundanya cai. Nah, water, wah ora terima cai water. Angger sih gedang, cau, ngger gandul, gedang. Oh kaya niku pancen ya. Berarti niki wit cau, angger wit gandul wit. Iya ya, dia kan nanti masuk sejarah dunia kan kok. Alhamdulillah. Niki monggo. Biyen ana wong kaji lagi nglakoni tawaf nganggo kain ihram kan mung 2 helai kain putih nika. Siji selendokna siji gubetna ditarik karo sabuk set kencang ora kena jeroan ora kena sing jahitan. Kan ngene niku wong ihram lanang niku. Kok sapa lagi muter melurut. Ya orang nganti melorot ora melorote mergane melorot saka sabuke melorot bae dilala dicekeli walaupun orang ngasih katon lato-latone. Melorot, mlaku maning, melorot maning. Kencengi, mlaku maning, melorot maning. Ping 3 melorot bae. Akhire Mbah Kyai niku weruh. Wonge akhire nang isor saka karo sekelan sirah karo getun ngungun temenanan. Lagi mikir, duh. Takoni nang Kyai ini, Mas, tek sawang-sawang dening melorot bae nang apa? Nggih Pak Kyai kula lagi ketun ngungun. Lah sebabe lagi mikir kula niki nyung jane dosa apa dening nglakoni tawa kaya digawe rekasa kaya melurut. Lah pan ora kenceng niki Mbah Kyai kencenge pol-polan kaya niku ora kenceng kepripun? Kenceng pancen, melurut bae. Dilala ya melurut walaupun kenceng melurut bae.
akhirnya pripun iki pakai cal Mas eling-eling duwe luku apa nggih pakai lagi tak eling-eling nyong bisa mangkat gaji pancen apa salah ya Pak Kiai. Dan sebabnya apa Mas? Udah niki kan bisa mangkat gaji kan gara-gara oleh nomor. Ya. Artinya kita tidak bisa menyucikan diri mandi dengan air kencing sendiri walaupun pada banyune sama-sama cai nak ngenten niku China iya monggo niku Bu 3 perkara monggo. 1 mangkat kaji luruskan niat. 2 sambung karo ilmune. Sing nomor 3 adalah mangkate siku bandane sing resik insya Allah. Monggo wong pengine kan kajine mabrur nggih. Kowe wali mau safar kan kon pada ndonga pin mabrur sehat balik sing mabrur. Menangkana ya pada ndonga pada bae ndonga mantep. Allahumma hajjan mabruro wa sa'iyan masykuro wa dzamban maghfuro wa tijaratan lan taburo nyundang Allah kaya niku. Balik sing mabrur. Saking mabrure masyaallah hebat. Nganti Kanjeng Nabi dawuh al hajjul mabruru laisa lahu jazaun illal jannah. Orang kalau hajinya mabrur itu tidak ada ganjaran apapun kecuali dikasih surga oleh Gusti Allah. Ganjaran surga nek mabrur niku. Tapi ngapunten Bu, kula husnudzon saya adalah insyaallah haji Kota Banjar niku mabrur sadaya. Loh, dilihat dari mana? Husnudzon saya dasarnya apa? Dasarnya naon? Dasarnya naon? Dasarnya apa? Dasarnya adalah unggah-ungguh tata krama subasita haji Indonesia niku jos. Unggah-ungguhe anak, tata kramane anak. Contoh rasa ado. Wong nek anak-anak niku walaupun ngarep kosong tapi ngarepe niku persis anak wis rapet niku wani nyingkar-nyingkarna. Wani sikut jejak-jejakan niku wani. Tapi wong Indonesia niku insyaallah unggah-ungguhe anak ora wani. Walaupun ngarep sanding kabana sing kosong tapi begitu ngarepe persis kosong wis rapet niku ora wani jejak-jejakan. Ora wani nyingkar-nyingkarna ngelembah mana andap asor. Lho nek wong anak-anak ora tau ana cerita wong lagi sujud niku Masjidil Haram Kang Ka'bah niku lagi sujud wong lanang lha kuwi ana wong wadon ya mungkin Kang ado parane Kang Turki apa Kang Di Ayu rok-rokan kepengin manggo nang arep padahal kene ana wong sujud dilangkai sirahe set begitu sirah dilangkai sing lagi sujud menyat sendilalah sirahe mlebu ngerok dok ayo niku lagi dilangkai lagi nglangkai pas sujud menyat akhirnya sing jejer sing mandan melirik-melirik begitu nang penginapan diaru-arui Kang Jan luar biasa penjenengan. Ngapa sih Kang? Wong kaji semenak lang sing bejane kaya riga. Lah ngapa sih? Bisa wong lagi ngibadah kaji lagi sujud nang Ka'bah bisa sing ketumpangan buruk. Buruk kepriwe lang mlebu ngerok. Bu, mulane kita berhusnudzon adab-adab unggah-ungguh haji Indonesia kula yakin insyaallah dengan husnudzon saya insyaallah mabrur kabeh kaji Kota Banjar. Tapi ngene ku len jagani kemabrurane, len godoki, len jagani ben mabrur. Ciri-ciri haji mabrur niku ora keton fisik, tapi keton kena ditengeri ora ketang sending, ora ketang setitik perkara loro. Siji omongane, loro tumindak prilakune menuju yang lebih baik. Mone misalnya kurung kaji wong jan galake ngungkuli kirik manak. Begitu balik kaji wong lembah mana kepenakan niku mabrur. Sedurunge kaji wong ora tau doyan salat jamaah, begitu balik kaji gelem salat berjamaah ora ketang mau magriban. Tok ya wis alhamdulillah menuju yang lebih baik. Niku mabrur. Mabrur. Niku Bu, monggo omongane lebih apik. Nomor loro haji mardud. Mardud niku artinya ketolak berarti kebalikane mabrur. Apa ciri-cirine? Balik haji malah tambah parah. Uling gacrek galangan tangga malah tambah mempeng. Pak Haji dene uling gacrek galangan tambah mempeng men go balik modal. Ya niku. Niku jenenge kaji mardud, ki jenenge kaji begedut. Nah niku. Ya mardud yang begedut. Sing nomor 3 haji makbul. Makbul niku napa tafsiran saking para kiai salah satunya adalah kersane Allah diparingi kapundhut pecah sedo wafat teng tanah suci. Cara bahasa wong Jawa ya diwai payu ngaten Pak, diwai payu. Mulane kan kadang kala wonten Mbah Kaji sing sami tindak sami nyuwun donga. Mas Kiai kula pendongane nggih. Pripun Mbah? Kula diparingi mabrur. Kaping kali syukur-syukur diparingi payu teng mrika. Kula kan mikir payu panakana didol.
Oh jebule payung mriko diparingi makbul pundhut kapundhut pejas itu teng tanah suci. Niku nggih wonten sing kados niku. Nggih, mila niku sareng-sareng nyuwun teng Allah mugi-mugi masyarakat Waringin Sari datang bulure Bu Kuswanti, Pak Herman Sutoyo MUI wonten Waringin Sari umumnya Kota Banjar, semuanya kita sadayana Allah memberikan perlindungan pengayoman. Diberikan anak-anak yang soleh-solihah, lingkungan yang soleh-solehah, istiqomah ibadah, rezeki yang lancar kadah berkah, pejah sedak wafat paringi husnul khatimah. Insya monggo kita baca Sayyidul Istighfar Ibu di bulan Muharram ini ngelenggengaken maca istighfar. Maka saya pimpin sarang-sarang mawon. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udzu bika min syarri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta walhamdulillahi rabbil. Kepada para ajengan, para kiai, terutama Muqasimul Auqat pembagi waktu, Muradibul Barnamij pembagi program acara, rundown acara, ingkang parang mimpin doa hastungkara doa pamungkas abdi pasrahkeun kepada panitia ingkang parang mimpin doa sumangga aken. Ngapunten ingkang mimpin doa monggo, pada pembawa acara Pak Kiai Herman monggo, ingkang parang mimpin doa monggo. Karena niki wonten kiai yang hadir dari MUI, kita minta barokah doanya. Nggih, dapat kula pangapunten, dipangapunten nggih Bu nggih. Nggih Pak nggih. Kathah kalepatan gula nyuwun agung pangapunten, lepat kula pangapunten, kula tutup kerihin mangke ndonga kerihin nggih Bu, ben tambah sempurna le ganjaran ngaji insyaallah. Insyaallah bulan Zulhijjah diparingi selamat dunya akhirat. Amin. Matur nuwun, wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa afiyatan fil jasad wa ziyadatan fil ilmi wa barakatan fil rizqi wa tabatan qabla al maut wa rahmatan indal maut wa maghfiratan ba'dal maut. Allahumma hawwin alaina fi sakaratil maut wa najatan minan nar wal afwa dari hisab bi rahmatika arhamar rahimin. Ya Allah, Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata lil muttaqina imama. Ya Allah, Rabbana asmim lana nurana waghfir lana innaka kulli shay'in qadir. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman katsira. Alhamdulillahirabbil alamin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Assalamualaikum. Permohonan maaf kepada Ustadz Ulin karena panitia pengen berfoto bareng, minta ridhonya gitu ya. Salatu